Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allifu rahimahullahu ta'ala nafa'na bi'ulumihi bid-dharain amin. As-sabi'u utawi kang kaping 7. At-du'a'u utawi donga ala alal khalqi ing atase wong liya. Lesan kula panjenengan kudu direksa ingkang kaping 7 nggih menika saking addu'u alal khalqi. Donga ala nyepatane basa kene nggih. Ihfad raksaha sira lisanaka ing lisan ira anid du'a is saking nyepatani ala ahadin ing atase wong suwiji min khalqillahi ta'ala saking makhluke Gusti Allah. Wa in dzalamaka senajan wong kowe mau nganiaya maring panjenengan kula panjenengan aja kose nggih nyepatane maring wong liya sebab balik maring awake dhewe senajan wong mau nganiaya maring panjenengan apa nyolong apa nglarani nggih tetep kula panjenengan kongkon sabar lesane direksa wakil lan masah masrah nasiro amrohu ing pengating perkarane wong ilallah ta'ala maring Gusti Allah. Ana wong jengkeli ngomongnya senenge nacat mitnah nggih maring panjenengan sampean dikongkon wakil asale aukil pasrah nabae maring Gusti Allah. Fafil hadis maka iku tetep ing dalam suci hadis innal madluma sak temene wong sing kaaniaya layat o yektindonga nyepatani ala dholimihi ingatasi wong sing nganiaya hatta yukafi ahu sehingga pas-pasan sampai dianiaya wong sampai nyepatani ya berarti pas-pasan pada baik ora pikir pasti nggih pada baik ora pikir ana wong jahat mari panjenengan diwales berarti pada-pada ora pikir. Tapi sampean masrahna maring Gusti Allah, berarti sampean apik sing larani sampean ora apik. Lah gembremet sih tak haruan nggih. Gembremet tak gembremet. Pamane wong utang ora nyaur-nyaur nggih. Kira-kira sampean dugal boten? Dugal lho nggih. Mungkin lagi foto ditagi ngalor ngidul. Pancen dugal. Sampai kudu sabar wis pasrah nabe maring Gusti Allah. Ya Allah ke wong kaya kangelan temen wis monggo terserah panjenengan ya. Sumayap kau mengkanuli tetap li zolimi kadwe wong sing zolim opo fadlun luwi indahu ing dalem sandingi wong sing kaniaya yutolibuhu bihi yaumal qiyamah yutolibuhu maka bangkal nuntut wong sing keaniaya maring wong sing nganiaya wong sing didolimi bakal nuntut nang maring wong sing dolim wis disepatani sumaya poli dolimi fadlun esyana luwian kesalahan
Isyana lumian kesalahan saking banget teh jahat teh palingan layar yang pernah teman-teman ya. Iya. Ya tetap kok mengarah dituntut. Bukan kalau panjenengan itu apa ya jadi wong suka menang ya, iya. Suka menang ya, sing kalem. Ora usah reka gitu. Sebab bahaya katone tak napa ngrasani wong. Katone tak mau nyinggung perasaane nggih. Tapi niku jenengan boten kerasa, boten minta maaf kali wong sing dirasani, wong sing dilarani atine, wong besok nuntut nggih. Bukannya ana wong benjang nang akhirat ibadah lagi dunia luar biasa tapi barang akhirat bangkrut nggih nang akhirat bangkrut sebab kenapa oli ganjaran tak akeh tapi mena-mena sing nuntut sing tau tutang orang nyaur ya dibayar nang akhirat sing tau dirasani yang kok nang akhirat non nuntut dibayar ganjarane sampean ana maning lan sane-sane sipun walhasil kesalahan iku lho panjenengan maring wong liya niku bakal dituntut sampai nang akhirat nggih mugane hati-hati nggih pergaulan iku hati-hati apa mrih sampai nyono sampai mati ini naudzubillah min dzalik nutu kafir nutu munafik nutu PKI lan sane-sane sipun niku naudzubillah min dzalik aja kok sih nggih aja kok sih nutu wong sing ora-ora. Sebab napa panjenengan nuduh pamine iki senajan bener ya ana wong zina pamine iki juga prasane moyoki nyelak nggih suatu saat orang yang mencela orang yang berzina suatu saat akan melakukan zina niku bahaya ini niku nggih hati-hati niku ya anak tangga pamane senenge utang orang nyaur nyong rasane mumane kulo ngrasane suatu saat dumadakan kulo kejepit utang niku niku bahayane niku suka meneng loyal lo gua ya ku gua itu fan apa ge kudu sia apa pe dia pe wes wa tawala fa'atun nas lisanahu fil hajjaji wa tawala dawak-dawakaken ba'dun nasi sapa ba'dun nasi sebagian menungsa atau wala tegesan iku apa ngomong seneng ngomong ngoten rasane ya lisan dawakan lisane fil hajat hajat niku ya pemerintah ngoten pemerintah tegere dimaknani ratu. Kulung pamine senenge ngrasani pemerintah. Apa pemerintah desa, nggih? Apa pemerintah kecamatan, apa mana presiden pamine nggih? Kulo ngrasani ndawuh nakaken. Digawe-gawe hok. Faqala maka dawuh lahu maring ba'dun nas sapa ba'du salafi. Sebagian ulama akhirnya nuturi mari wong sing seneng ngrasani ya ngrasani pemerintah niki innallaha la yantaqimu lil hajjaji mimman ta'arrada lahu bilisanihi lamun ya pemerintah salah nggih salah zalim pemerintah nggih boten adil innallaha la yantaqimu yakti bakal nyiksa lil hajjaji maring pemerintah pamine iki memang ta'arada saking wong ta'arada mari saking wong ta'arada sing mau ngucap rasane
lahu bilisanihi maring kelawan lisane. Maksudnya ngoten. Pemerintah zalim karo rakyate. Nggih. Niku kan salah nggih. Maka pemerintah ya bakal oleh siksa akibat mendolimi rakyat rakyate. Wis kaya kowe bae. Nggih. Panjenengan ora usah rasani, ora usah jelek-jelekaken. Pati-pati canggeme kesel. Nggih. Aja kuwatir, sapa bae sing larani panjenengan? Apa pemerintah, apa ustaz, pemimpin nggih? Ustaz wis nyebut mulang nyinggungi pemimpin nggih. Umpamane kula nggih mulang nyinggung panjenengan. Nggih. Kan kula dosa nggih, dosa. Sampai ora usah kuwatir. Kula mangke urusane guru Gusti Allah, sing nyiksa kula ya Gusti. Pemerintah kurang adil ya maring rakyate. Ono sing diwen BL terus dulure tok. Wong liya ora diwen, diwen ya. Kan kados niku nggih wong sumo nggih. Ya niku pancen menungsa kados niku. Ya. Ditulis dulur-dulure dalam dise tok sing oleh sumbangan oleh beras. Wong liya kok sisanane. Niku kan dolim. Sampai nang sapa omong wis pembeli wis lah. Pambel pambelik ngobusi Allah sing nyiksa innallaha la yantaqimu lil hajjaji mimman ta'arrada lahu bilisanihi. Ya. Dadi pambeli temen lamun nyapan nuturi ya, ya sing apik ya. Yen pan nuturi sing apik selaturahmi maring umae ya ajeneng medsos. Ora usah disinggung nang medsos apa Twitter apa Facebook ora usah ya. Karena apa? Kowe mau nyong mencela perbuatane wong liya, suatu saat sing dilakoni wong liya bisa jadi nyong lakoni. Nyong nyela wong zina, naudzubillah min dzalik, suatu saat naudzubillah nggih sing nyela deweke apa keluargane suatu saat bisa nglakoni. Niku sing paling nyata ta niku masalah zina niku. Nggih, hati-hati. Ya. Aja kok sih ana wong tangga zina pamene nggih, wis pamrih temen urusan ae kae ora mesti. Allah. Sing isin ya, Kak. Kae. Nyong ora usah melu-melu ngomong. Yen kula ngomong hati-hati, apa mesti dimulai-mulaihaken niku bahaya niku. Bahaya suatu saat Gusti Allah juga akan membuka aib yang sama. Nah, niku. Jadi kalau jenengan kudune sing singget nggih. Lasane kudune sing singget ya. Iya, mukane kula ya kok sing sering nate kula aturaken niku nggih. Sukan metu. Sukan kumpul kumpul. Wong kadang-kadang kumpul-kumpul berbuk nang pengajian bae. Kula niki sanes njenengan. Lu bar pengajian yang resani. Kula sanes njenengan ya. Kadang-kadang orang sengaja ya. Iya, saking asiknya ngobrol akhirnya ya kowe mau ya arane menung saya. Ya Allah, ya muga deh. Ya wis lah, kula panjenengan sing penting nyadari bae wis ya. Iya, sing akeh istighfar, napa malah niki pun lebet bulan Saban, nggih. Sampai lesane aja mandeg selawat. Nggih. Mikoron laku kula nggih. Ya, sing umang ringke ya terus selawatan. Allahu selawatan ala sayyidina. Ya katakan karo sambil ngobrol, ngobrol mandeg Allahu selawatan ala sayyidina. Terus aja mandeg. Ya. Selawat terus. Sebab perintah selawat niku surat innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi nggih ya ayyuhalladzina amanu sallallahu alaihi wasallam niku teng sasi Saban ya daripada ngomongi wong suka sing ngake selawat ya tur selawat niku panjenengan oli ganjaran
oleh keuntungan. Wong tuane panjenengan oleh keuntungan. Lare-larane panjenengan, putra-putri panjenengan dipersiapkan masa depan yang bagus. Oh, kusongnya aku janji. Jenengan selawat, nggih. Tiang supaya panjenengan oleh ganjarane. Sampai tak karuan dong semacam. Lajeng Gusti Allah mempersiapkan masa depan buat putra putri ini panjenengan masa depan yang baik. Oke, coba dong koran dalam TV buat apa? Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Terus.